Yang bener. Ayo. Cok miring-miring. Cok miring-miring yang bener. Lah ayo sing cekak. Ayo. Yo. Action. Enak. Iya enak banget. Ayo. Marco. Kamu tuh omong wis. Ayo. Iki lagi on wis iki. Kasih like share, subscribe bel lonceng tok yuk karo mangan. Hai teman-teman. Sebelum lihat video ini, kalian jangan lupa subscribe ya. Dan klik tombol loncengnya ya. Jangan lupa ya teman-teman. Lihat nguyur tok. Guys, acaranya tak makan-makan sih guys. Makan-makan luwe. Sarapannya jam 2. Bukan apa ini? Ini tukang kokinya guys. Koki oh boleh ngarani. Koki spesial. Loh kok mangan dewe? Kak tawa-tawa koki ya. Kak tawa-tawa kak. Halo guys, ayo makan-makan sih, makan sih. Kawan rene kan anu nek. Ayo. Kene cukup piring, guys. Mangan karo apa sego, Kak? Kak mangan karo watu. Tempe. Koe iki luwes sama yo, Kak. Iya. Bisa lali, Kak? Eh. Subscribe iku. Subscribe. Like dan share. Di channel apa, Kak? Di channel ngluyur tok. Ngluyur tok. Jo lali bele lek gak dipencet iku anu, penggemar gak loncenge lek gak dipencet penggemare gak ngerti. Sampe gak tau upload video jarine. Kok aku gak ono, ha? Iya. Apane hon? Ya aku melu. Iya. Ngomong gak tau upload video jarine. Oh iya sering, tapi kok gak ono laporan. Ya loncenge gak dipencet jarane. Iki koyoke kelaparan iki. Guys, jam makan, guys. Ngisi tok manganan jopo guys. Ngadep kiblat lek mangan kah? Kita acarae makan-makan guys. Makan tempe goreng, ikan pindang, kerupuk, sing jelas karo sego guys. Tak tinggal makan sih. Jangan lupa subscribe, like dan share channel YouTube Ngluyur Tok. Bye bye. Hei, sarapan sih guys. Sarapan njaluk tulang nih. Biasa. Turun tek lho, Jan. Mangan karo nalon, jul. Turun tek sederno. Itu lan cerewet iki lho, cerewet. Kerem. Lek ndulang ngacol-col jos. Guys. Ambek kelurune jos. Ndulang col-col ngene, dicol-col. Kalem santai. Masya Allah, gawe nasi tempe guys, enak guys, mangane guys.
apalagi makannya sepiring berdua. Kalem. Nggak ndulang, guys. Tol. Pendang mari. Paling enak kemangan itu lah bojo, guys. Mana ditulang pakai lambe. Aduh. Ngerti, guys. Ditulang pakai lambe.